Apabila panjenengan ingin request lagu atau gending dimohon cukup di bawah panggung saja. Panggung campur sari khusus kami persembahkan untuk Sohibul Hajah Abah Suharso beserta seluruh keluarga besarnya. Kami aturkan matur sembah nuwun. Yuk masih bersama dengan Budi Wijaya Delewong Music campur sari anti galau sumonggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih semangat ya ibu bapak. Tasih semangat ya. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mas Demi. Nggih. Wilujeng dalu ki bapak kalian ibu masyarakat punini kleteng nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu ugi matur sembah nuwun kangge Abah Harso, ugi Bapak Kapolsek wilujeng dalu ugi seluruh anggotanya wilujeng dalu. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas paringi kusuma wijaya. Barang-barang Budi Wijaya. Luning mekar lan semi puspita ing taman sari manglong manong sewangi kelawan ulan indah tari. Sasmito sang kumbang wewayang yang sang pucuk sarine kembang kusumaning ratri mong sawiji kinanti mematri satroning ati kang suci lintang-lintang pancerono antariksa amimbu ayu sang rina kusuma wijaya. Dari wong anti kau Juga ada aja bro. Juga ada SP Audio juga terima kasih. SPID enak lo mas. Ada aja Pak Krete loh bos. Luning mekar lan semi puspita ing taman sari manglong manong sewangi kelawan ulan indah tari ngabarung sasmito sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarine lintang-lintang pancerono antar
J Sugeng dalu Om Jana. Oke, uli sing dalu. Baik. Kita niki. J gimana kabarnya? Alhamdulillah, saya baik. G. Baik sayang. Gak ketemu setahun G. Kalau setahun dan 25 hari kalau nggak salah. Oke, Nggih. mau jenengan sampun ngaturaken tembangipun. Kusuma Wijaya. Saya. Oke, ngaturaken sebaruan panjenengan Bapak Suharjo ning nggih dalu niki tinimbalan malih J acaranipun acara napa nggih peresmian. acara peresmian. Pokoknya usaha. Peresmian apa niki? Mangke dibahas kali Bapak anu. Oh nggih. Mangke kalau WA. Nggih, monggo langsung kemawon. Nggih. Saset kalau wau sonten sampun tugas milai isak atau jam 09.00. Nggih. 21 lajeng niki disambung malih. J niki wonten panyuwunan gerigis Nggih. gulu pedot sarung jagung. Jadi itu sebelum sarung jagung. GTHC Audio dulu niki ning kerja bareng kali SP Audio. J Ini Pak Suharjo. SP horek om niki horek. Ora pol. Iki lho sing duwe BWC iki lho teko iki. Oh nggih Ndome audio. Alhamdulillah penontonnya walaupun tempatnya nyelempit Endelusuk tapi antusias banget kata. J alhamdulillah. Yuk dulu monggo. Sumangga Mbak Nana. Bareng-bareng Dewi Jaya Kilo. Kilo Nana Salihu.
kari manis arang manis tombyo wes yo wes anggi pengen opo koroso. Sekali lagi mas. Kari manis arang manis tamyaiku wes yo wes dong rekong meker sing kuno. Kari-kari manis arang manis tombyaiku wes yo wes angge beker opo koroso. Wow. Gereja sudah. Jeng Ada lagi tadi apa? Gulu pedot juga. gulu pedot kalih sarung jagung. Oke, siap. Barang-barang berdiri. Saya ada Mbak Yantiku. Arani pasir, waktu kau tangkel Pinggir uwit klopo arane deluku disigari dipono dadi pitu sak betina isun sing bisa turu demen riko monggo sing kawanku Budi Wijaya THJ Audio oh enak mas Godhong sawi enake urapan klopo ati iki kaya mengkanggo riko Godhong ijo sadurung diperenteli dong sing percaya pada dodo iki Asai Dengan lagi telemu anti dalam Mas Dona Pasir Kuwit kelopo arane geluku disigari dipono dadi pitu sak betina iseng sing bisa turu demen riko ngomong sing kawatu Ayo mas
Deh, gula pada campuran kapi rasa Mas Yono. Terima kasih. Iki sarunge jago Anggota apati kebaca tresno ora gawe gelo ra gawe kucimo yen saya jalalino piye janjine iki sarunge jago apaan ternyata apa di tanpa rinuso watone kelakon bisa kendeng rukun amanunggal lahir batin sanadyan munggah gunung modon jurang tanpa pitung ning nyatane ngono prasetyane ati bunga susah padha dilakoni Iki sarunge jago halo apa kanthi bangesing bodho donya kae bebasane serong jago pancene apa tresnani Nggih 3 buah lagu 3 kembang sampun. Nggih Mas. Gini dari bawah wonten kang request dulur samudra yang diminta Fata Morgana. Oh Nggih nggih. ditunggu. Juga niku wau wonten ingkang nyuwune Sekar Taji kali Sarip Tambah Oso. Oh nggih siap. Yang di atas pun kosong nggih. Nggih Mas. Monggo yang di bawah man. Yuk Dribo. Delewong sudah siap. Belum ya, disiapkan dulu. Nggih Mas, dalu niki penontonnya luar biasa loh nggih. Alhamdulillah Neng. Nggih. 25 hari gak ketemu Mas TB. Rasane wis selawe tahun Mas. Rasane nggih. Nggih. Alhamdulillah besok masih tugas lagi di daerah Mojosari. Nah, Mojosari. ini sampai tanggal 25 kalau nggak salah. Nggih. Nah, Pripun? nggih. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Mare Mas.
di bumi ini. Oh, tiada lagi orang yang sudi menerimaku, yang malam ini seakan sudah tiada lagi tempat berpijak di bumi ini. Budi Jaya. Oh, enak loh, Mas. Asik. Kukira padamu telah berlalu semenjak dia mendampingiku. Tapi kiranya ini sebuah bagai bergaya pada morgana. Kemana lagi harusku pergi, dan aku turuti langkahnya kaki. Kemana lagi harus ku pergi, membawa nasib Subhanallah yang malang ini seakan sudah tiada lagi tempat berpijak di bumi ini. Budi Wijaya Asoy. Mau loh, Mas. Ada di Aceh juga ada SP Audio. Terima kasih. Kukira padamu telah berlalu semenjak dia mendampingiku. Sampai
kasih Fata Morgana. Nggih. Gini masih ada 2 gending 2 lagu. Yuk. Dengan kembali Bu Dewi Jaya loh Mas. Angga hei. Dewi Sekartaji dadi kembang ngeputri Kediri dasar sulistya ing warna uga kinasih galuh candra kirana Dewi Sekartaji lelewane tansah amranani setuhu setya ing garwa nadyan kacoba akeh ing rupeta wis madhep mantep ing kalbu anggon deli tresna kang satuhu winengku satria utama panji asmara bangun putra ing jenggala nyata sejarahe ngamdan arum tumeka seprene nalikane duh ing muni pindha mustika Dewi Sekartaji Jika yang bareng-bareng lagi Bu Dewi Jaya. Iki cerita tinggalane zaman kuno nalikane wong Jawa dijajah Londo ana jagawan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambakasa Lurah gedangan kok dadi londo lakonan ngantek londo tidak isa wenang-wenang nake pajak mbok Sarip dikepuki Sarip pratrima lurah gedangan dipateni Netan kali Sarip jagoan takti mus dokar uruwe apaci kulon kali Sarip jagoan sakti masa bebuyutan bayi titi sudok lati yen Sarip kawine pancen maling ning asile diwenehke fakir miskin ojo ditiru iki sendiwara
Ceritane lodro ya sarep tambah oso. Oke Mas. Mungkin ning durasi waktu tinggal satu lagu ning dari Lambangan niku wae ingkang dipun suwun. Jambu Alas. Podo. Terus nggih. Nggih, leres, betul. Nggih, terakhir mangke pinangi wonten acara budaya Sekarsari. Untuk Boloku Sabu dan semua penonton, waduh grimis tenang. Harap tenang, mboten Jawa niki kok, tenang. Nggih. Mboten, kula terang punan. Pun Aman. Aman. Hujan masih air. hujan masih air. Dirimu milik. Oke, Bang Ayu, Oke, debat monggo. terakhir. Nggih Mas Yono. Oh. Siap Mas Nomi. Ada Sukrisna. Melu aku
Mas wis duwe bojo, ada gula, ada semut, durung ada jodhirku. Sumpah wis janji yen kula tidak digawe ate kanthi ati ora bakal luru gending. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Lan sedih bareng-bareng dilakoni. Aku alasno, manis rasane. Manis rasane. Aku alas dis, manis rasane. Senajan dilas dan Yo. Terima kasih. Nggih, tembang pamungkas jambala sampun. Sampun terakhir Mas Jono. Heeh. Nggih, wis an jaminan. Kok dilim TLP ku dadane. Lagi. Nggih, no jebule suka iling Lan foto. Mas Podo nggih. Yo, perform terakhir kados biasae. Nggih, sumangga. Yo. Ha eh. Ho ya. Ha eh. Just
badhe nderek pirasa napa laras niki daleme masana pian dunia litmas Piye? kumis tipis lancir kuning pile melampah kados raden masanaka Ora kleru nduk ning sliramu kuwi sapa masa ya lali tenan Mas Lali banget sajake aku wis nate pirsa jendela limas apa ya mung reko-reko nembe wingi jenengane ngobrol janji Ojo dadi ati aku pancen lali Dik wong sliramu katon sedih piye sejene Mas Ungi katon lemu sakitine tambah ayu apa bener Mas kapengen di kamu Ojo dadi ati Dik aku pancen lali Dik wong sliramu katon sedih wingi katon lemu ning saiki tambah ayu apa bener Mas kapengen di kamu Mas Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.